Para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti, tentrem rahayu lan bagas kesarasan saking Gusti tansah tumrah wonten ing gesang kita sedaya. Sugeng pepanggihan wonten ing program Renungan Harian Sabda Winedhar tanggal gangsal 12 Juni tahun 2026 sesarengan kalian kula Pendeta Retno Ratih Suryaning Handayani saking GKJ Manahan. Pangantikanipun Gusti ingkang wanci menika sesarengan badhe kita raosaken kapendhet saking kitab Yusa setunggal ayat setunggal ngantos 11 dene perangan ingkang secara mirugan badhe kita raosaken kapendhet saking kitab Yusa setunggal ayat 9 ingkang mekaten suraosipun. Ingsun rak wus dawuh marang sira disantosa lan diteguh aja gires lan semplah amarga Pangeran Yewah Allahira nunggil karo sira ing sakparan-paranira. Mekaten pangandikanipun Gusti. Para sedherek, pangandika menika nyariosaken bilih saksampunipun Musa abdinipun Gusti tilar donya, Senopati Yusa menika nampi tugas ageng. Piniji nglajengaken mimpin bangsa Israel lumebet ing tlatah Kanaan utawi tlatah Rastian. Kala semanten Gusti paring pangandika, sira disantosa lan diteguh atinira. Amarga sira bakal nuntun bangsa iki supaya bisa ndarbeni negara kang janjekake kalawan supaos marang para leluhur menawa bakal kaparingake marang dheweke kabeh. Menika ugi kaserat wonten ing kitab Yusa setunggal ayat 6. Gusti paring dawuh lan paring kekiyatan dhateng Yusa nindakaken timbalan menika kados ingkang kaserat wonten ing kitab Yusa setunggal ayat setunggal ngantos 11 secara wetah. Ingkang baken Yusa menika kedah sumarah dhateng Gusti Allah saha kadunungan kekendelan. Gusti Allah ugi paring pepenget mung wae sira disantosa lan diteguh tumindaka kalawan ngati-ati condong karo angger-angger kang wis diperintahake abdine ingsun Musa marang sira. Aja nyeleweng ngiwa utawa nengen saka iku supaya sira oleh kabegjan menyang endi wae paranira. Mekaten ugi kita minangka pelados pemimpin utawi peranganing pasamuan kedah gadah kekendelan ingkang asalipun saking iman, boten saking keprigelan kesagetan kita piyambak. Iman dhateng Gusti supados saged tumindak mekaten kedah enget lan pitados dhateng Gusti Allah piyambak. Juru Mazmur menika ugi nate ngengetaken sampun ngantos kesupen dhateng kesaenan lan sih palimirmanipun Gusti. Panjenenganipun ingkang sampun nuntun saha setya ngreksa gesangipun para kagunganipun. Awit saking menika sumangga kita para kagunganipun nggih tasih tansah kedah enget dhateng katresnanipun Gusti Allah. Rikala kita ngadepi kasangsaraning gesang, mbok menawi awit saking keserakatan, awit saking kasisahan, ekonomi, ugi karana krisis iman. Monggo kita tansah enget dhateng Gusti lan kita pitados Gusti menika mboten badhe negakaken kita. Pramila kita kedah tetep yakin estu bilih Gusti menika setya. Sanajan kawontenan kita mbok menawi mboten cetha. Perkawis menika ugi katitik wonten ing kitab kalih Tesalonika 3 ayat 1 ngantos gangsal. Saestunipun Gusti menika setya tuhu. Panjenenganipun badhe nyantosaken lan ngiyataken manah kita. Gusti berkahi. Amin.